Ngeten iki lho jenenge wong ora pengalaman iku ngeten iki. Nuwun pangapunten lho Pak. Wong kuwi nek dikitanke niku paling tidak kan duweni cita-cita utawi duweni gegayuhan sing luhur, paling tidak wonten tetembungan gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Tapi nek wong kados Mas Pentul ngeten iki wong sing gak duwe cita-cita. Wong-wong ora duwe cita-cita. Wis mumpus harapan wong SDM gak nutut, skill juga gak punya, kemampuan gak bisa. Ilmu rendah. Seto. Seto. Alam apa wis ngerti SDM to pemikirane Mas Pentul kok. Alah, nuwun sewu, bojange. Ora pantes iki berarti nyepelekne kalih kula. Lah nggih. Peh kula potongan kula ndek, kulit kula ireng, rai kula elek. Berarti nyepelekne aku. Mas ya aku elek yo tetep duwe cita-cita, Mas. Lah nek wong kuwi kuwi paling pol cita-citane nuwun sewu lho. Kok kula mboten ngeprekne mboten. Paling pol cita-citamu dadi tukang titik watu. Wis pol. Wis pol niku. Yo gengsi to, Mas. Lah apa cita-citamu apa? Paling gak paling gak aku cita-citaku dadi kepala desa atau lurah, Mas. Alah titik watu nek kowe. Yo mah Mas titik watu di apa? Lah wis dadi apa? Paling gak dadi lurah. Kowe dadi aku dadi lurah, kowe dadi rakyatku. Kowe dadi lurah, aku dadi rakyatmu. Mulah aku dadi rakyatmu. Ngopo sok nek lurah potongane yo dangkel jati. Aku mulah dadi rakyatmu, aku munggah, Pak. Pripun? Dadi camat. Aku dadi camat, kowe lurahe gak tak kei proyek mrongos. Aku camat to nggih. Kowe dadi apa? Camat. Aku sih kalah karo kowe. Kalah. Aku mau kalah. Kowe dadi camat, aku dadi bupati, Mas. Camat sih andane bupati. Ayo, kowe jek rerah aku modar kowe. Bupati ente mau modele kados ngene iki. Bupati kowe gawil kasut. Ya aja didelokmu. Duwe cita-cita. Dadi apa? Bupati, aku mau dadi rakyatmu. Tak duri tak pol pisan. Aku dadi presiden. Aku dadi presiden, kowe bupati ini gak tak kei wilayah. Ben tengil-tengil kijenan kowe. Presiden bebas kok gitu, Pak? Iya. Dadi kowe presiden, aku mau kalah. Kowe dadi presiden, aku dadi udan sing deres, dadi banyu sing deres, dadi banjir sing gede. Presiden arep kunjungan tak banjiri, bareng liwat ndi modar kowe. Ayo. Kowe dadi apa? Dadi banjir sing gede, presiden arep liwat tak banjiri, arep liwat ndi kowe? Aku yang mau kalah terus dadi watu sing gede ben ora kena banjir. Watu sing gede kokoh telak banjir tetep kuat. Kowe dadi apa? Watu gede. Aku mau kalah. Kowe dadi watu gede, aku dadi tukang titik watu, Mas. Repot aku yakin Mas. Mas Pentul iki pasti punya keistimewaan. Lho, walaupun kahanan sing koyo ngene, lho paling tidak jogete mesti apik utawa tembange mesti becik. Joget apik nopo lho, jogetmu jajal kaya apa? Jogetmu jalah. Alah, jogetmu kok jajal kaya apa? Aku bukan pamer, Mas. Yo ndak. Kuwi timbaro dikira karo penjare Pak. Sopo ki Pak Masuk? Gak iso. Lho, Pak Masuk sapa? Lho, lha iki Masuk Pak Eko. Pak Eko. Lha yo Pak Eko Masuk. Lha iki juga iki bener. Joget yo tetep iso, Mas. Sanganku bener jare. Atau alah aku sikilmu sing di sini. Atau alah masalah. Lho, jempol iki yo jahe iki dengan. Kaya jahe ora mbok gawe dan. Wong joget ora pas njuget mboten sakit lho, Pak. Sik kok njajal dipesan iki sik, Mas. Njajal kaya apa njuget ngene, Pak. Lho. Masalah. Lho. Ya sik ilmu lho piye? Aduh isin Pak kula. Oh, sik tak biacok tenan kok. Jeri joget iki kok. Nuwun sewu lho Pak Eko. Iki Mas Dudu iki mbok ono iso. Nuwun sewu lho. Contone nek panjenengane Mbah Dak. Oh, mbok iki lho. Guru vokal pesinden-pesinden. Lah sinten sing mboten ngertos kula? Adik seperguranipun Mbah Dak termasuk guru tari Pak Eko. Edan. Nek cara salon nuwun pangapunten Pak Eko. Tanjake mesti ngene. Heh. Gebek gejuk lumaksana tanjak nggih gebek gejuk lumaksana tanjak niku ulat-ulat niki tawing niki ukel karno ora nutut ora nutut ayo ora tekan ayo gebek garang
Amprehe ben gampang kula gekne kata-kata liya, Pak. Iki amprehe ben iso nangkep gampang ngene lho ya. Ngeten iki. Masuk dibuka, dijunjung dikuwa. Masuk dibuka, dijunjung dikuwa. Ora. Iya. Pun saru pai kok. Pripun? Goblok. Satu masuk lho, lah kok dikuwa. Pikirannya ekek hamster video sini, macam kayak joget barang dimarahi tekan gini, ini patokan joget ya. Masuk dibuka, dijunjung dikubah. Masuk dibuka, dijunjung dikubah. Ayo, siap. Reso juga tak gua bilang mbakmu dari sebab upasmu. Mbakmu. Kami udah mencari. Nah, berpatin lili. Kami ini misal, kakak. Kami. Nah, udah. Masuk, dibuka, dijunjung, dibuka. Masuk, dibuka, dijunjung, dibuka. Masuk, dibuka, dijunjung, dikubah. Iso ternyata halah-halah primo masuk dijunjung dikubah era iso. Nah, tapi kan ono terusane terambatane gitu Pak. Nggih, terusane piye? Masuk dibuka dijunjung dikubah. Masuk dibuka dijunjung dikubah. Tulung tante tulitan dineng tang tak tung crukung crukung. Peserta 100 nomor 1 Pak. Hebat. Sing 99 bisu. Apa? Sing 99 bisu. Apa kaya bisu? Pancen tak umbeni apa ki? Obat. Ben gak ngomong.
mangsa kok. Lah nek nyanyi nuwun pangapunten. Ya jar. Iki kan nek ngene iki, Mbok, gak usah menak-menak iki apa mbok bujut iki. Lho, aku pengen muncul kok, Mas. Iki delok ngapura kowe. Heh, delok ngapura. Napa? Delok ngapura karo Mbak Lusi. Lah, tapi gawe lagu. Lagu napa? Lah ora iki. Ki piye, ki piye, ki piye? Mbak Lusi kok nuntun montore. Montore dislendekno pager. Petuk Mas Pentul dikumpul montore. Betul bisa. Gipiye, gipiye, gipiye. Mbak Lusi kok nuntun montore. Montore dislendekno pager. Petuk Mas Pentul dikumpul montore. Pakaian ini bisa kalau betul bisa. Mata apa lah? Ya betul bisa. Nah, gipiye, gipiye. Nah, datang nah ini. Dinyeti aku lha jare kita wong lanang kok iso ki piye ki piye iki piye Mbak Lusi disendekno pager kok bisa kowe kok ngene lho ya ki piye ki piye piye Mbak Lusi kok nuntun montore montore di sredek no pager petuk Mas Pentul di kumpo montore kandana gampang lalen kipiye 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 Mbak Lusi di kumpo pentul anggel Pak wes anggel wes anggel Pak Sambarannya anggel Mbak Lusi jureng-jureng ya sok kore ngamuk kue anggel rame Alera mesu lho Mbak Lusi kipiye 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 Mbak Lusi kok nonton nuntun montore lagi lapalnya montore dislendekno pager petuk Mas Pentul Mbak Lusi dikumpul serapas belas pelecehan ini ngono masaku ya nopo-nopo itu digelang mulih jendalu Mbak Lusi mulih jendalu Mas Eko Kusjiato ini kelihatan Mas Yudho kali Mas Bento Mas Yudho mungkin Mbak Lusi Eko minta maaf lo ya mohon maaf lah mohon maaf lah Mbak Lusi minal aidin wal faidin kamu buatan kepanggil oh iya semua ruka aku ya sehat alhamdulillah. Lah iki kok. Bapak-bapak, ibu-ibu, Mbak Lusi kalian Mas Yudho budal mriki wau ngombe jamu galian guyang. Ngono iki ngomong go sing biasa. Kamu tidak tahu kalau aku sama Yudho ini sudah menyatu. Menyatu. Ibaratnya partner kerja lho, dek ini koyo-koyo adikku dewe sahabat seperti kepompong, ora kaya kowe sahabat sehidup semati semati nyapa kowe kok gelok nah, ibarat aku cengkere, Mbak Lusi gecange lah kowe bimbing kulo e kae bimbing kulo ora apa-apa, sing penting ana go garang asem garang asem, lah nek kowe piye, lah nek kowe piye mantu yo ora berjanji nyapa laki-laki ya gitu no Tuhani, sebagai seorang laki-laki tunjukkanlah kelaki-lakianmu kelanang kwe, tunjukkanlah kelananganmu ayo, dah ojo mas ayo, kelanangan kelananku isi lang ojo, angka kalah kwe
Lus-lusi. Boyo aja kaya ngono kowe. Boyo aja ngono kowe. Menang-menang karo wong lanang. Menang-menang karo wong lanang. Rupah rupamu ayu, rupah rupamu ayu. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono kowe. Ayo matane. Aja kaya ngono kowe. Umangsamu, rumangsamu. Menang-menang kowe karo wong lanang. Menang-menang kowe karo wong lanang. Mandar rupamu apa ki? Yo, entar. Mandar rupamu. Munyet kowe. Ayu. Lho aku seneng. Lah. Lho ayu lho Mas. Lah ayu aku seneng. Kowe apa bakku? Rupaku kaya tungkakmu, Nduk. Kowe lho ra rabiak kowe wis bejone wong. Kowe rabiak kowe wis bejane wong. 10 taun omah-omah karo aku. 10 taun omah-omah karo aku. Ora tak tarik biaya sewa omah. Tau tak tarik biaya rumah. Kowe mangan melo aku, turu melo aku. 10 tahun apa kowe takon nyewa, apa kowe takon tak tarik dhuwit? Yo ora to? Heeh. Tak omongi dus wedus. Maklok kowe. Kowe kok lek jenenge bojo ki ora oleh jenenge hitung-hitungan, ya to. Bojo itu selalu bersama sehidup semati. Terus lumrah wong liya dadi siji mangan wong loro, turu wong loro, nyambut gawe wong loro. Kok kowe dadak ngonek-ngonek nek piye? Aku numpang nang omahmu kok kok nyewa piro? Lah iya. Heh. Ayo, kowe. Bojo gawe 100, semenya gawe 100 10 taun pirang-pirang juta kowe. Lah lek kowe umpama, eh? Kowe umpama ning ndi kono ku jenenge gunung bolos wong wis piro? Heh. Ngomongi bojomu gratis. Nek ora iki jane bojo apa begenggek? Nah bojo dikeloni ndak hitungan barang. Lah kowe ya hitungan ora salahmu ae. Kowe ngapura kan baru sepura ngapura. Yo sepurane sing apik sing mlaku ndodok bocah kok kandhanan nek mlaku ndodok. Ah, mlaku ndodok. Wong ndodok piye pokoke ngadeg karo lungo padha ae kelir. Nah, mlaku ndodok siji, loro, telu, endah. Muni. Lusi, Lusi. Sepiro gedine tekku. Sepiro gedine keluputanku. Sepiro gedine kaluputanku. Aku njaluk pangapura ya wong iki. Iya ya Mas Pento, sepiro piro gedine tekmu ya sing jira aku Mas. Ning isih lincang gonku. Senajan tonggonku gedhe, kalah gedhe karo gonmu ning nyatane gonku lak sik lincang. Apa? Tegese Lah iso. Lah iso. Katamu lincah kok bojomu dipek uang. Tenang lho niki, tenang lho niki. Kayane bojoke aja kayune ngoto rupa bisa arep rabi. Dikocoki raine lho. Lek bojo rasa ayu-ayu, lek bojo elek-elek mbok ikal tanggapan seupek. Lek sing ambus. Ono saleh. Rabi sidet, ayu, gogor dipangan tukang son. Masa lo Ben? Untuk tarik tuan rumah samping Gunung Jingkleng Mas. Oke. Di Jingkleng nih, iya no waktu. Ya. Oke. Oh, petok Lucy barang. Buka kertu tenang toh. Tanya apa lah, aku cek nama ya gila. Aja meneh kok gila. Wong anakku lo petok raih kue mutah.